kayune Purwa sejati tambah lo mas pangira jagat godhong kinaryaru membe apratapa ke kuwung kembang lintang saloka langit surya lantengsu kasirabun lan udan puncak akasa bumi bungkah pratiwi oyote bayu bojro para tamu kang sinubeng pakurmatan kangge hambuka wiwaraning suka sumangga jengandika kula dherekaken hasesanti mugi mulya rahayu widodо lir ing samikala titi adicara ing ri kalenggahan menika. Nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng ngarsa dalem para sesepuh, para aji sepuh. Kunjuk dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para santriwan dalah santriwati. Pakurmatan ugi kunjuk dumateng panjenenganipun para song-song agung ing wewengkon mriki Jalan Cempakawangi RT 3 RW 9 Kelurahan Harapan Mulia Kecamatan Kemayoran. Pakurmatan kunjuk dumateng ngarsa dalem para tamu kakung miwah putri ingkang boten saged kawula piji asma setunggal buku setunggal hanamung boten ngirangi raos pakurmatan kawula dumateng ngarsa jengandika para tamu. Amit-amit pasangaliman tabi ilo-ilo dina mugi tinebena ing tulak sari. Cumantaka kula miyak kamardikan anggen jengandika sami wawan pangandikan. Nuninggih sinaraya ingkang hamengku gati
Hamurwani lekasing sedya bapa kawula Bapa Sunaryo miwah Ibu Ismiatun sedya panjenenganipun Bapa Dedi Priyatna almarhum miwah Ibu Mariati ingkang dinten menika netepi darmaning asepuh Hangrakit Sekar Cepaka Mulya ndhawuhaken atmaja temanten kekalih pun Devi Triana atmaja almarhum Bapak Dedi Priyatna miwah Ibu Mariati kalian Peri Fajar Wibowo atmaja Bapa Sunaryo miwah Ibu Ismiatun. Sawetawis risang temanten sampun purna anggenipun netepi adicara ijab kabul utawi akad nikah kala wau enjing tabuh sanga kirang langkung ingkang mapan wonten ing Masjid Jami Nur Salam. Alhamdulillah wa syukurillah kelampahan sedya temanten kekalih kanthi sampurna boten wonten alangan setunggal menapa. Dene ngancik tabuh kalih welas kirang langkung temanten nedya badhe netepi laksitaning upacara dhaup anut satataning adat Widi Widono. Dene seneng kuyung ing dinten menika kalian kadang-kadang campur sari KWSJ pangarsa Bapa Harman. Makarya sarengan kalian cerah foto jantung saha audio sound system Raja Wali ingkang nderekaken lumados ing adicara kanthi Suba Manggala Adi Mas Bugel Budihati Prayitna Juru Sumbaga Ibu Tari saha kawula piyambak kinarya pambiyawara Bondan Winarno sanadyanto sampun meh ngancik kumandanging adan dhuwur nanging keparenga saderengipun adan dhuwur risang temanten putri badhe kalarapaken wonten ing sasana rinengga kadherekaken Ibu miwah ingkang Rama. Dene sak sampunipun risang temanten putri lenggah ing sasana rinengga ambok bilih samangke Kitiwanci dumawahing kumandanging adan dhuwur adicara kasigek sawetawis samangke kalajengaken adicara dhaup anut satataning adat Widi Widono. Ugi purnaning titi adicara saestu temanten anggenipun hanya nyadang rumenting pangestungkara sungkem dhateng ngarsa dalem Rama miwah Ibu. Menggah mekaten adicara ingkang samangke badhe kagyado wonten ing adicara menika pramila nyuwun pangestunipun mugi-mugi laksitaning adicara kasembadan kanthi lulus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Santi para tamu kados roncaning adicara saderengipun kumandanging adan dhuwur tumuli risang temanten putri ingkang sampun purna anggenipun ngrasuk busana arsa kaboyong cengkar tedhak ing sasana rinengga cengkaripun risang temanten putri binarung ungeling ketawang puspa warna. Hamurwani laksitaning adicara lamat-lamat us kapyarsa ngeling pradonga hangrangin hambabar ketawang puspa warna nulya kabiwadha jengkaring sekaring pawiwahan ya risang pinanganten putri kang binayangkari
tumuli suwuh Rebdata Pitana daya-daya risang temanten putri Kakandhi dening pengkantining Sekar Sepaka Mulya saselen ninggih pinastan Nyi Juru Sumbaga mangkono ta risang temanten putri kang binayangkari tuhu wanudya kang sulisting warna hanyagem busana kadya busananing garwanata gumalebyar tinaretes ing sesotyana warna kena sorot sunaring pandam kurung kadya werdu hangga sasrana warna kang lumaku ing wanci dalu turi sang temanten putri wanudya kang hambudaya genira lumaksana lon-lonan nut wileting irama palarapane kang nyela cendani alis nanggal sepisan idep nyoto menyang tawang netra blalak kedhepe damar kanginan pipi duren sajuring Grana Manjung Waja miji timun Lathi gula satemlik Waja miji timun kinarya mesem esme pait madu candrane jangga ngolan-olan hangelung gadung asta gendhewa pinenthang weweking pranaja singset kapathet dening ageman nganti kaya cengkir gading piningit yen Cinandra kaya njebul-njebulna mekak matya setu bandaning salira lon-lonan lampah nyori sang temanten putri kadherekaken rama mewah Ibu Pertiwi nulya temanten kalenggahaken lenggah jlik ing sasana rinengga lenggah hanggana raras hanggana sarira raras kawurana teges lenggah piyambakan kang sumengkaning bajra nganti kaya wagi-wagi enggal dhaupna gagi-gagi enggal panggihna panjenenganipun para tamu sinigek kang kacarita gendhiyong kang kawuwus nalika samana wong agung kang apindha Nalendra nulya arsa kaboyong saking wisma palereman tumuju ing wisma pawiwahan kadherekaken kalian Rama Ibu miwah Kadang Wandawa saha Ki Suba Manggala ingkang katindakaken dening Adimas Budi Bugel Hadi Prayitna tindake wong agung kang ngapindha Nalendra Cinandra kaya kinanthi ing tengahing padang bulan
nedenging purnama sidi ing tengahing rahina ana satriya bagus dedege pideksa sinten ta peparapira ya Bagus Peri Pajar Wibowo nunggih Atmaja Tanaya saking Bapa Sunarya ingkang samapta jengkar saking Palereman tedhaking papahan nalika samana tindake sang nata kalarapaken dening Sang Subamanggala ya Ki Bogel Budi Hadi Prayitna tumuli ki cating padha katingal wong agung kang apindha nalendra kang lumaksana saya dangu saya cetha saya jaget sangsaya ngalela kang katingal Agung Prabu Miwah Prabowo alon tindaknya tumuli dening Sang Subamanggala kakendelaken wonten madyaning pawiwahan arsa hanengga laksitaning adicara Duh, para sesepuh, para pujangga, para tamu kakung Miwah Putri. Wong agung kang apindha nalendra ya risang temanten kakung Peri Pajar Wibowo. Atmaja Ibu Ismiatun Bapa Sunarya. Samangke sampun kalarapaken wonten ing madyaning pawiwahan. Kanthi ngasta wujuding prantining panggih ya kuwi kembar mayang. Kembar wis hangarane padha mayang werdine kembang. Dadi srana kanggo pamintaning risang temanten putri munggih syarating dawuh pira. Ugi nalika samana ing madyaning pawiwahan wis kasamaptaken wujuding ranu padha. Ranu ya kuwi banyu padha werdine suku. Tripuspita kang pus pinadahan Bokor Kencana. Kepada hadirin kami mohon berdiri. Kanthi nyebut asma Allah kang Maha Welas sarta Maha Asih. Sampun dumugi wahyane mangsa kala dumawahing akudrat. Ana titahing Gusti jalma sawantah kakung Miwah Putri Devi Triana saha Peri Pajar Wibowo.
kang ilo-ilo ujare kina cinandhi ngangkasa sarta mula dhateng endah edining budaya tulus sarta badhe anetepi upacara adat Widi Widana. Tata cara tinggalanipun para leluhur ingkang saestu ageng pangaribawane dumateng sok sintena ingkang kersa nguri-uri saha nindakaken ibadah menika adicara menika. Laju lampahi temanten kakung lan putri sangsaya dengu sangsaya caket tumuli tangkep catur netrane. Catur ya kuwi papat, netra mripat. Tumuli tuwuh rasa tresna kang tumanem jroning sanubari. Sawetawis ana wujuding gembar mayang gagar mayang dadi pralambang tangkeping dhauping temanten kakung lan putri. Nulya sasampunipun sami tangkep asta seketika melambe tangan sang mempelai putri Devi Triana melempar gantal disebut dengan gondang kasih. Peri Pajarwibowo membalas lemparan sirih yang disebut dengan gondang tutur. Gondang kasih, gondang tutur terbuat dari daun sirih yang diikat dengan benang putih. Sirih dalam bahasa Jawanya suruh, sumurupa nganti weruh, diikat dengan putih, diikat dengan benang putih, diikat dengan pernikahan suci, menyatu selamanya mulai detik ini hingga akhir hayat menjemput mereka. Seketika semakin dekat kedua mempelai, hanya ketik Ndogo sarta tirta wening kang wis katingal kumambang kambanging kanthil melati kelawan mawar. Daya-daya wujuding Antiga tinapaking padha dening temanten kakung pecah sanalika. Pecahing Antiga hambabar mecah wiji dadi diharapkan setelah menjalani ritual pernikahan Dewi Triana Ferry Pajarwibowo segera mendapatkan momongan putra ataupun putri. Devi Triana seketika menyembah lalu membasuh kaki dari sang suami, mempunyai makna sebagai seorang wanita yang telah bersuami mempunyai kewajiban untuk berbakti dan taat kepada perintah sang suami. Dibasuh dengan sarining kembang yang harumnya baunya wangi. Diharapkan perjalanan rumah tangga Devi Triana Ferry Pajarwibowo dalam setiap langkah kehidupannya bisa menjaga nama baik terah dari kedua orang tuanya. Pajarwibowo hari ini yang telah mempunyai istri juga mempunyai kewajiban junjung derajat. Seketika dituntun sang istri dari sungkemnya. Ini adalah sebagai kewajiban seorang suami yang harus bisa menuntun sang istri, menuntun untuk selalu menyembah kepada sang pencipta dan berbakti kepada kedua orang tuanya. Seketika tangan dari kedua pengantin bersatu, berjabat erat, dibacakan mantra kepada para dewa, dibacakan doa kepada sang pencipta untuk kebahagiaan, untuk keutuhan rumah tangga mereka. Doa dan mantra seketika membumbung tinggi ke angkasa, menyusup di antara mega-mega, dan semoga sang pencipta mendengarkan juga mengijabahi apa yang menjadi doa-doa dan permintaannya. Ketika selesai menjalankan ritual prosesi panggih, sang pengantin berdiri berjajar untuk diboyong
diboyong jengkar saking sasana panggih tedhak ing sasana rinengga. Sinten ingkang badhe mboyong atmaja kekalih saking sasana panggih nuninggih tan ana liya amung Bapa Sunarya kang hamengku gati. Dene jengkaripun risang temanten saking sasana panggih yen Cinandra nganti kaya Sri Nalendra kang lagya tindak cangkrama kelawan ingkang garwa. Sumilak hangilak-ilak marga ageng kang arsa kanggo lumaksana lamat-lamat kabarsa ngeling langen Gita Sri Nalendra tumuli ana wujuding satriya gagah winastan cucuk lampah ya suba manggala. Sinten ingkang nyangkul jibanuhur kinarya manggalaning suba tan ala liya nuninggih kadang kula werda ingkang mijil saking Surakarta kekasih Adimas Bugel Budi Hadi Prayitna kang sinaraya dene kang mengku gati dadi pramukaning lampah dadi manggalaning yudha ndepani bebaya ing samarga-marga nulya gumregah Bapa Sunarya mboyong temanten kekalih saking sasana panggih risang penganten kaboyong temanten kagendhong mawi sindur awarni seta myangerta nyengetaken dumateng temanten kekalih anggennya lumampah ana ing bale somah wani yen to bener lan wedi yen to luput tut wuri handayanipun Ibu Ismiatun dalah kadang besan sarta kadang Wandawa kang nderekaken kira-kira risang temanten kekalih lumampah jajar kalih salajur sisih nganti kaya sela blekiti sela watu blekiti semut kaya semut kang lumaku sandhuring watu ndaledi tan ana kendhate dumugi ing siti inggil Binaturata wujuding sindur tumuli kalolos sigra daya-daya Bapa Sunarya lenggah arsa nimbang dumateng temanten kekalih katimbang wonten ing jengku kanan jengku kiri salebeting timbangan Ibu Ismiatun jumeneng wonten sangajenging putra temanten tumuli atur pangandika ingkang kawijiling lesan Bapak abot sing endi timbangane antarane putramu kakung lan putri Pakne Bapa Sunarya ngendika padha abote midhanget atur pangandika Bapa Sunarya tumuli Ibu Ismiatun ngaturi jumeneng dumateng putra putri saking palengganipun ingkang Rama anggonku ngendika padha abote kuwi nggih anggonku ngendika padha abote mengkono Bu
ateges pus padha bobot timbang katresnanku ora mban cindhe mban siladan tumraping putra kakung lan putri bune. Mula dina iki putra putrimu samapta tak tandur ana ing madyaning bebrayan agung. Dadya keluarga kang iso punjul ing apapak, bisa mraja ing akerep, tak wisuda dadi raja lan ratu ana ing dina lan dalu mengkoya bune. Wis lenggah jajar sesandingan. Peri Pajar Wibowo hanganting garwa Devi Triana. Ilang sipating jalma sawantah nganti kaya Bathara Kamajaya lan Betari Kamaratih kang ngejawantah. Hari ini Peri Pajar Wibowo sudah mempunyai istri sehingga mempunyai kewajiban untuk mencari nafkah. Hasil dari jerih payah akan diserahkan kepada sang istri sebagai bentuk tanggung jawab lahir dan tanggung jawab batin. Disebut dengan adicara kacar kucur yang terbuat dari uang receh, beras kuning, kacang kawak, dele kawak. Uang receh adalah uang yang mempunyai nilai paling kecil. Diingatkan kepada Peri dan Dewi Triana dalam membina rumah tangga tidak boleh menyepelekan perkara atau masalah yang kecil. Beras kuning adalah simbol kejayaan. Diharapkan setelah mereka membina rumah tangga akan hidup bahagia jaya selamanya. Ketika mereka telah jaya, Peri Pajar Wibowo dan Dewi Triana adalah putra-putri yang luhur budi. Ketika mereka telah hidup bergelimang harta namun tidak akan lupa atas jasa kedua orang tuanya. Walaupun mereka sibuk akan selalu meluangkan waktu untuk sowan, hadir, tuwi kawilujengan kesehatan kedua orang tua. Sarto asok bulu bekti gelondong pengareng-areng peni raja peni sebagai tanda dharma bakti putra putri ke hadapan ayah dan ibu pertiwi. Bahagia tak terhingga Ibu Ismiatun Bopo Sonario, juga Ibu Mariati beserta sang ayahanda, karena putra putrinya yang akan selalu ingat mereka terlahir di dunia lantaran kedua orang tuanya. Diterima dengan rasa bahagia oleh ibunda dan akan dilanjutkan rangkaian acara selanjutnya, yaitu acara suapan. Acara suapan ini suapan yang telah dibuat dari nasi putih mempunyai lambang suci sebagai bentuk manunggaling cipta rasa miwah karso. Makan bersama ini adalah sebagai simbol menyatunya cipta diciptakan seorang pria Pajar Wibowo dan seorang wanita Devi Triana. Rasa dengan rasa cinta yang tulus, tidak ada paksaan. Karso yaitu keinginan untuk bersama-sama membina rumah tangga, baik di waktu pagi ataupun sore, waktu siang ataupun malam, baik di saat suka ataupun di saat duka. Suapan yang diberikan dari suami dan istri tercinta akan menambah kekuatan cinta, sehingga Devi Triana Peri Pajar Wibowo senantiasa telah siap menghadapi rintangan, menghadapi cobaan dalam berumah tangga.
di penghujung acara kerubungan akan dipersembahkan, diberikan air yang telah ditempatkan dalam cangkir. Dan hadirin, pada penghujung acara kerubungan, Sang Raja dan Ratu, pengantin berdua Devi Triana dan juga Ferry Fajar Wibowo, diberikan 2 cangkir yang berisi air yang bening, air yang sejuk. Perlambang cinta yang suci, dan dengan air yang sejuk semoga membawa kesejukan, kedamaian, ketentraman Ferry Fajar Wibowo dengan Devi Triana dalam membina mengarungi bahtera rumah tangga. Iya, pengantin putri haus juga lapar. Dari pagi sekali sudah siap-siap. Ditelas kemawon, Mbak. Tahu nggak bahasa Jawa? Tahu dia. Juga hadirin, sebelum sungkem mohon izin kepada Bapak Pimpinan Campursari untuk berkenan melolos keris pusaka dari Sang Raja. Bapak Pimpinan Campursari, monggo katuran tedhak ing sasana ngelolos keris juwung penganten kakung. Punapa merah ingsun prihatin waspagung mijil tuhu dahat tanpa karya sengkan rine mekan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur gambir melati Nulya cengkar saking dampar Sri Nalendra nganting garwa arsa sungkem hanguswa pepadane keng ibu miwah Rama kadya konjening Bantala pepadane temanten kekalih satemahan dudut manah Ferry Fajar Wibowo simpuh dhateng arsa dalem ingkang ibulah menika ta pangandikanira. Aduh Ibu, kula pun Ferry Fajar Wibowo ngaturaken sungkem bekti kunjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Ibu.
Ferry Pajar Wibowo nyuwun pangapunten saking sedaya dosa lepat kula Ibu. Saha nyuwun tambahing berkah pangestu dalem. Tobat putraku wong gagah Pajar Wibowo nggir. Sungkem lan bektimu wis tak tampa wong bagus. Yen ana dosa lan lupute antarane aku lan sliramu, dilepura dina iki muga Gusti bisa paring pangapura malang aku lan panjenenganmu Yonggir. Lan tundhone dongane Ibu pangestune Ibu tanpa ana kaki. Aduh Ibu, bombong raos sing penggalih kawula nampi kanugrahan Ibu kados jengandika Kanjeng Rama. Bapak, kula Ferry Pajar Wibowo ingkang sowan Rama. Kene-kene nggir, atmajak wong gagah. Kita-kita mengkugati apa? Sliramu daya-daya simpuh sungkem ana ngarsanipun bapa wong bagus. Aduh Kanjeng Rama. Rama pepunden kula Rama pengayoman kula ingkang sampun ngukir jiwa raga kula. Rama, Bapak, Pajar Wibowo ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Pajar nyuwun pangapunten sarta numbing nyuwun tambahing berkah pangestu dalem Kanjeng Rama. Tobat. Ora lidok ujare wong adaplok, nggir. Jebul padha trenyuh bombong raos sing penggali ibumu padha karo kang tak rasakake. Kaki sungkem lan bektimu tak tampa kaya atur ibumu. Donga pangestuku tampanana ya nggir. Atmajaku wong ayu Dewi Triana Nyadong dawuh Rama. derekno kangmasmu kanthi setya lan tuhu. Darbe tujuan atut runtut runtung-runtung kaya mimilan mintuna lan derekno kangmasmu nyuwuna pangestu marang wong atuamu Dewi Triana. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Sedika dawuh Rama. Ibu, Dewi Triana mohon maaf dari segala kesalahan. Dewi Triana mengaturkan sungkem juga mohon restu Ibu. Aduh putriku, putriku yang cantik, putriku yang luhur budi Dewi Triana. Sungkem dan bektimu telah Ibunda terima. Tentunya restu Ibu menyertai kebahagiaan rumah tangga kamu, Devi. Terima kasih Ibu. Segeralah kamu memohon restu ke ayahandamu walaupun saat ini telah berada di alam kaswargan, Devi Triana. Ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Dewi Triana. Hari ini sang ayahanda merasakan kebahagiaan walaupun di alam kaswargan, di alam kelanggengan. Seketika dielus-elus putri terkasihnya penuh kasih dan penuh cinta. Sang ayahanda beliau berkata, "Putriku, terima kasih ayah mempunyai putra putri yang selalu mendoakan di setiap akhir sholatmu, nggir. Tentunya dari alam kelanggengan ayahanda merestui pernikahanmu, semoga senantiasa menjadi keluarga yang bahagia sejahtera, menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah, dan segera diberikan momongan putra putri yang soleh dan solehah, nggir." Matur nuwun Kanjeng Rama. Ferry Pajar Wibowo nyadong dawuh Rama, saya titip anakku Dewi Triana, lindungilah dengan kasih dan cinta, bawalah Dewi Triana ke alam bahtera rumah tangga yang bahagia sejahtera selamanya, nggir. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama, segeralah kamu bangkit, kembalilah duduk di singgasana, karena masih banyak para kerabat sesepuh yang akan memberikan restu atas pernikahanmu, nggir. Ngestaken dawuh Rama.
Sendika dawuh Kanjeng Rama. Ingkang salajengipun purna anggenira temanten sarimbit sungkem sujud dhateng ngarsa dalem ingkang rama purnaning sungkem kaya-kaya datan rinasa ana luh kang tumiba tumetes ing pangkoning ibu pangkoning rama ujute bening kadya reroncen mutiara. Ugi ujuding keris pusaka sipat kandel sampun kaagemaken dhateng risang temanten kakung mugi dadi simbol senjata anggenipun paring pengayoman dhateng kang garwa putra mewah keluarga agengipun. Sawetawis raos trenyuh kang rinaos saking ngarsa dalem bapa miwah ibu risang temanten kekalih Nurya ing madyaning pawiwahan badhe kaaturaken pasugatan beksan Bambang Cakil ingkang samangke badhe dipun tindakaken dening Adimas Bugel. Pramila dumateng para tamu sinambi lelenggahan sumangga dipun pirsani endahing kabudayan Jawi wujuding beksan Bambang Cakil saking Adimas Budi Bugel Hadi paringa dumateng para tamu sugeng hampir sani. Dadi utusanku Yayi sliramu kang tak sraya gawe untran-untran ana ing pawiwahan Bapak Sunaryo Ibu Ismiatun Mara gage pangkatok wis kakendhawuh Gus Ndara Bendara kula ratu kula Gusti kula. Talah ana ing praja Ngalengkati raja ora ana wis pawongan kang bagus kaya iki dalah mantene putri tobat buta ana parigawe apa sliramu tedhak ana ing bagan iki pancen sengaja aku Gus aku teko ing kene bakal gawe untran-untran aja murang tata buta mara gagenggal bali marang ganggamu. Oke
wis kelakon apa kang dadi kewajibanku Kos Aja kesuwen buta mara genggal baliya kok dhisik mengko dhisik durung rampung kewajibanku ning kene anggonku gawe ultran-ultran ro ngarsot alem bapa Sunaryo tala pamit marang ratu Gustimu marang bendaramu ya Kos ya banjur arep apa sakwise kowe pamit karo ratu Gustimu bendaramu ayo derekno lakuku enggal bali apa oke kasih tepuk tangan Bapak Ibu hadirin luar biasa pager bagus wah sisih kiwa dedeke dhuwur kulitane kuning wis sisih tengen aku arep kok gawe apa manut wae sing mung tak gawe srana ilanging buta saka ngarsa dalem pawiwahan Bapak Sunaryo ya nduk yen pancen kaya mangkono buta ayo enggal baliya saka kene mengko dhisik durung rampung kewajibanku durung rampung tugasku gawe untran-untran ngarsa dalem Bapak Sunaryo ya nduk ya ijik isin golek sing rada cantik sing endi ayo kabeh muga-muga bojoku ora ngerti oh ngerti ya ora apa-apa gel nek bojomu aduh Mas Buta ana apa sliramu kasar karo aku Mas Buta pancen buta ora ana sing halus kaya ngene kewajibanku aku to minta kaya ngene cocok karo dapur wong ayu ana parikawe merpotnya orang lakuku menuto ayo derekno lakuku muga enggal sirna memala ana ngarsa dalem Bapak Sunaryo memalaning putra lan putrine wah nek iki energi gayeng tenan iki wes kasih tepuk tangan Bapak Ibu hadirin luar biasa sing siji teteke lenjer paek kulitane kuning Petro narane lirikane aduh wong ayu enggal pamit karo bendaramu ayo tak derekake wong ayu aja kaya ngono to Mas aku isin ora isin karo bendaramu ben lega kang dadi penggali ya nduk ya Mas arep kok go neng ndi
nyamburi sik cedhela. Mumpung mbok cilik ra ono. Ayo Mas, enggal bali ya. Aja gawe kendra, aja gawe ontaran-ontaran ono tengko dhisik, mengko dhisik. Turung rampung anggonku gawe ontaran-ontaran ono ning kene. Yaksa buta kagiri-giri Yorkian mantri dari penjalin keseting raja buta yen seliramu ora gelem bali apa njaluk tak balang pemuda jengkelang kuandamu wis yen pancen kowe wani marang aku ora kake enggal tumandang wong ayu sanadyan aku ora kemledang nanging aku bisa nyirnake tanpa tangan kaya mengkono wong ayu Puto, aku mung kari siji dadi seranane bendaraku Mas Ferry pacar Wibowo lan Mbak Dewi Triana mulangake enggal bali saka pawiwahan kene ya Puto aku gelem bali yen wis kelakon boyong seliramu tak gawa budal saka ngarsaning ratu Gustimu saka ngareping bendaramu yen mung kaya mangkono aku dadi srana sirnaning memala sirnaning putana ngarsa dalem raja lan ratu Gustiku ayo tak dherekake buta lelena matekaji jaya kawijayan rekyan mantri derjalin keseting raja Kalengkodi raja ya raja Rahwana kaya wis meh purna nggenira gawe ontran-ontran ana ngarsa dalem Bapa Sunarya Ibu Ismiatun mulya sirnaning buta kaya sirna memalane penganten kekalih Ferry Pajar Wibowo lan Dewi Triana hamung nenggo titih wayaning mangsa kala satemah karya bagya mulya kang sinedya rahayu kang tinuju tepuk tangan buat ibunda tercinta luar biasa sesuk ben anggap meneh selak yang Makassar iki mulane tak selak-selake Ratu Gustiku Ferry Pajar Wibowo bentaraku Putri Dewi Triana lantaran baline putri saka ngarsa dalem panjenenganmu aku bakal bali selawase kula ya Gus karya bagya mulya anggonmu mbangun omah-omah kalawan Ratu Gustiku Dewi Triana bagya mulya rahayu kang tinuju ya Gus ya kasih tepuk tangan yang meriah sekali lagi hadirin tamu undangan
beksan atau tarian untuk penghujung acara. Kami persilakan ibu-ibu, adik-adik yang ingin ngalap berkah untuk berdiri di depan pelaminan. Pengantinnya Bapak Ibu dari atas pelaminan saja. Untuk adik-adik, ibu-ibu atau Kang Mas Mbak Ayu yang ingin ngalap berkah, monggo katuran untuk berdiri siap-siap di depan pelaminan. Mana yang lainnya kurang rame? Ayo semuanya. Tempat di depan pelaminan untuk dipenuhi warga masyarakat, tetangga handai taulan. Nanti nunggu aba-aba ya, jangan dulu Pak. Dengan niatan bismillahirrahmanirrahim. Tar dulu. Mohon doanya, semoga acara Bapak Sunaryo Ibu Ismiatun diberikan kelancaran dari awal hingga akhir. Ntar dulu. Semoga Mas Ferry Pajar Wibowo dan Mbak Devi Triana dalam membina rumah tangga menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kemanapun berjalan selalu diberikan keberkahan dan selalu diberikan perlindungan oleh Sang Pencipta. Dengan niatan bismillahirrahmanirrahim, kemanapun mereka melangkah akan selalu dimudahkan untuk mencari rezeki. Diawali dari Bapak Saiful Hajat. Monggo 1, 2, 3 bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa. Ayo. Wah. Loh. Wes, Waroto, wong sak Kemayoran. Wes, luar biasa. Sorake Hambata rubuh. Rapek ngarep rial mburi, tepung ngarep tangkep mburi. Samyo ngalap berkah barokah. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun pikantuk berkah barokah saking acara dinten menika bisa membawa keberkahan yang ada di rumah. Yang belum mempunyai suami segera mempunyai suami, yang belum mantu segera mantu, dan acaranya bisa rame seperti acara pada kediaman Bapak Sunaryo Ibu Ismiatun. Terima kasih kepada hadirin dan tamu undangan atas segala partisipasi dan atas atensi yang telah diberikan kepada kami. Akhirnya selesai sudah. Sampun purna lumados sing adicara. Temu pengantin antawis Atmaja Kakung Bapak Sunaryo Ibu Ismiatun pun Ferry Pajar Wibowo kalian Devi Triana, putri saking almarhum Bapak Dedi Priyatna Ibu Maryati. Kawula Bundan Winarno mewakili sedaya kerabat kerja, mewakili saking juru rias, video, foto, ugi campur sari KWSJ, sound system Raja Wali. Saya sebagai pembawa acara secara pribadi ugi nyuwun pangapunten bilih reroncening adicara kirang prana kirang trep kalian adat tata adicara ing mriki. Aku tak pindah rene neh Budi. Juga tidak lupa mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Juga kepada tamu undangan kami persilakan untuk memberikan ucapan selamat kepada sang raja dan ratu, juga menikmati santap siang di meja prasmanan.
Mohon maaf sekali lagi bila mana kehadiran panjenengan di sini tempat duduk atau pasugatan yang tentunya mungkin kurang cocok, kurang berkenan. Sekali lagi saya mewakili dari Bapak Sunaryo dan Ibu Ismiatun juga kedua mempelai, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Akhir kata demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Dengan kata penutup, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnya acara saya serahkan kepada rekan-rekan campur sari KWSJ.